Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lurek sedanten pripun kabare? Dadi iki aku arep lanjutke saka video sik wingi kae. Nah iki aku ngepit saka pasar Senen. Dadi aku ketemu koncoku iki njaluk ketemu ngono. Dadi deknen saka Serang Banten nemuni pacare. Ya kuwi dadi solusi salah satunya cara untuk mengatasi homesick. Yo nek kangen omah paling ora iso ketemu sedulur saka ado. Yo iki aku ngepit saka pasar Senen ya iki wis tekan Kuningan ya. Bali-baline aku tidak lupa untuk mencuci sepatu. Dadi iki proses mencuci sepatu. Ayo guys, sepatu anyar ya wis dadi kok ngene buluk ngene. Wis pokoke aku nganggo 1,5 bulan wis reget kaya ngono kuwi. Jane iki yo enak. Sepatu iki ora kaku ngono lho. Dadi dienggo yo nyaman, comfort. Cuman yo minusnya lho, warnane putih wis cepet reget apa nek salah bahan. Iki bahan iki keniting. Tadi yo aduh, harus rajin-rajin bersihkan bolong. Ini iki seringnya regete mergo kesampar ban troli, nek ora ya kesampar congore rincange. Iki lepas dicopot ya wis ya langsung tak kosok-kosok wae sak kenone sak isone dan ya meng hasil akhirnya meng tak foto tok. Neng video wis ora cover. Dadi wis ngene iki.